Gimana sih kaget? Umbana, Dik. Heh? Umbana? Babumu ngono ah. Ini kewajibane wong wedok. Aja lali, Rek. Tambah stres. Pasutri TV. Dik, Beneran lah apa, Mas? loh, aku kewaliren, aku pek nemangan, Dik. Pol waliren. Ngepekno, mangan kari mangan dicepak ya katanya ngepekno. Kewajibanmu sebagai seorang istri, Dik. Kewajiban. Iya nek awakmu ku setruk penceng, gak mangan, gak iso ngene. Ngono baru Mas awakmu tak pekno, tak dulang. Gak ilok lambemu iku. Iki kewajibane wong wedok, kepekno wong lanang. Kewajiban terus nuruti kewajiban wong wedok ya remek nek nuruti wong lanang bendina ketangi turu isuk sampe tekan bengi ngladeni wong lanang tok 24 jam bayang ta lah bengi sik mbok gugah mbok kon ngeloni awakmu terus saiki mangan iku sik katene ndulang awakmu ta katene ngepekno pisan ndulang ta deh ya remek Mas wong wedok kok ngono diteter kewajiban tau urus kok remek Kualat kon. Kualat? Kualat sih apa? Ih, tak pres. Tak pres. Nduk nek aku sih iso, Dik. Maafno kon iku iso. Gusti Allah lho. Gak mungkin maafno kon nek koyo ngono kelakuanmu. Ora bine wedok harus patuh. Dikongkon apa-apa bojoku harus patuh. Kon kok koyo ngene kelakuanmu. Oh iya ta. Nggih Mas, nggih. Kok ngene ku ta, patuh kok ngene ku ta. Lah wong bayangno ta lah, wong sego iku ya wis ana gek kono mang. Ya, iwak wis tak masakno, wis tak gorengno. Terus awakmu kari mangan tok, ya. Awakmu kari mangan tok. Iku gak iso ta wong gak kuat ta tanganmu ngamek mlaku ning kono iku lho. Larang ngeteni aku tekan ndi-ndi. Aku iki bojomu, suamimu. Saya terima nikahnya Yeni iku kon cek nganut kon. Umurmu piro? Iki, Rek. Iya nek kamu ku bayi no. Bayi kaya anak-anakmu ngono pantes sama tak dulang. Kon bojo sarang. Lho, walat kon ditenono kon besok. Ya wong wedok kok ngene iki sing esuk mambu ambune surga iki. Ape wong lanang wangi. Kok ya Mas gelem. Kok iya ya? Apa sih kan iku? Logika Mas. Wis gak ada kok logika adane opo kon iku. Lah saiki bayangno ta lah. Tekan mangan kan yo pekno. Lah kate kewajibanmu. Kate di bojoku. Duh, remek nuruti kewajiban wong lanang terus-terusan. Oh, pedes ya iku. Tenono kon yo roh. Walat kon. Nek golek bojo sing temen lur, aja koyo ngono ku dapurane. Ya. Wong wedok sing gak esuk mambu ambune surga yo. Wong wedok koyo ngono ku. Roh atiku. Ono rek. Tapi ya apa meneh? Sapa meneh sing mbunakno nek gak aku. Wis musim udan ket mulai ngene iki gembrajake bocor kabeh nek gak ono sing mbunakno. Sebab tak kalahi wis bapak. Duh, nyeri peti ae sarung iki. Kok iso etalah? Wong yo dandan-dandan, menek-menek kok gawe sarung iku lho. Iku kok nek ceblok manuk coplok jongor. Gak kata wae lemune ngono kok babi. Nemen wong iki. Yesus. Duh, gatel kabeh rek.
Umbana, Dik. Aku keroken kabeh. Umbana ya. Heh, ngumbano babumu ngono ah. Loh, ya apa sih kan iku, Dik? Kan iku bojoku. Iki ngono kewajibanmu. Wong ngumbah ngono ae kok. Apa? Heh, kewajiban. Kewajibanku tok. Heh, umbah-umbah kok ngene iki kewajibanku. Duh, ya rengok aku lek nuruti kewajiban nuruti awakmu tok. Rungokno ta lah. Apa? Wajar wong wedok dikongkon bojo umbah-umbah iku wajar. Kok lak bojoku sih makane umbano. Kon iki apa sih? Kok iso ta lah? Ketok temen iki awakmu. Ketok lha apa? Ketok nek gak ngerti agama. Heh. Umbah-umbah kok ngene iki yo. Iki pasti tugasnya sapa? Tugasnya sapa? Nek nurut agama iku tugasnya sapa? Ya tugasnya wong lanang. Lah, terus lha apa kok kono-kono aku? Iya, rungokno sih lah. Kon kan bojoku. Perintah suamiku harus dituruti. Lah saiki awakmu kan tak kono umbah-umbah. Meskipun nek menurut agama iku mang umbah-umbah iku lanang. Tapi kan aku ngongkon awakmu. Ngongkon awakmu. Umbahno. Hei, perasamu? Heh, mbok kira iki aku wong wedok iku babu. Wong wedok iku diratukan, Mas. Bukan babu sing mbok kongkon umbah-umbah kewajiban titik-titik kewajiban. Ya remuk aku nek dadi wong wedok kaya ngono perasane. Heh. Lah ngono sih, mangan ngamek-ngamek dhewe. Wong yo duwe tangan, wong yo gak kena stroke kae kok. Kari mangan nek kok nduk pek-pekno. Lah ya ngono sih Mas. Wong kadar ya kari mangan, wong sampeyan ku ya sehat. Dadi wong lanang ku kan ya kudune ku sing manut. Wong mangan kari ngamek, tangane ya iso sikile kena digawe mlaku wae lho. Ngene kan enak ngamek-ngamek dhewe, iso ira-ira, kepengin ngamek sego sak pira, iwak sak pira. Ngono wae kok ya keleren uring-uring wong wedok sing kewajiban sing tetek bengek. Wis ngerti nek kewajibanku kabeh ku kewajibanku Mas. Tapi kan ya balik maneh ngono lho Mas. Wong wedok ku mbok jok dikongkon-kongkoni terus kan ya gak sakno ngono ta. Ndelok bojomu ket isuk wis masakno, wis ngumbahno awakmu lho. Kok sik mbok kongkoni ngono ku. Jane nek wong lanang sing ngerti ku Mas, bojone sing ayune menik-menik koyo ngene iki lho ya. Ya menos pipi. Kon kok nyotot ae.